Salam tentrem rahayu. Kepareng nempangaken diri, kula Yakobus, Pendeta Pasamuan GKJ Banjarnegara. Para sedherek pamiyarsa, ing wekdal menika keparenga kawula badhe maosaken waosan Sabda Winedhar Jemuah 16 Januari 2026 ingkang jejeripun Rahayu kang kumandhel ing Gusti. Waosan kitab suci kapundhut saking Jabur 52 ayat gangsal ingkang mekaten suraosipun. Rahayu wong kang padha kumandhel marang Pangeran Yehowah, kang ora tumoleh marang wong kang padha kumolangkung. Mekaten waosan kitab suci, rahayu saben kita ingkang midhangetaken saha purun ngestokaken dawuhipun Gusti wonten ing saorting lampah gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek pamiyarsa, Martin Luther menika tokoh reformatoris ingkang gadhahi kekendelan lan kukuh ing saklebeting iman. Luther gesang ing jamanipun Gereja Rum Katolik ingkang nyimpang kaliyan sabdanipun Gusti kanthi nyade serat indulgensi utawi penghapusan siksa. Piyambakipun wantun nglawan tumindak nyimpang menika kanthi alandesan pangandikanipun Gusti lan supados para pemimpin rohani menika sami wangsul malih dhateng pangandika ingkang nyekti saking Gusti. Nalika Luther nyerat 9 gangsal pratelan ing Gereja Wittenberg ing taun 1917, piyambakipun lajeng ngadepi pametek saking pemimpin gereja lan ancaman kasingkiraken. Ananging Luther boten ajrih. Temah wonten pangandika ingkang kawentar ngantos sepriki. Di sini aku berdiri. Aku tidak dapat berbuat lain. Tuhan menolong aku. Kitab Jabur 52 ayat gangsal mratelaken bilih kabingahan ingkang sejati namung karaosaken nalika kita saestu mitadosaken gesang dhateng Gusti. Ingkang ngener namung dumateng Gusti, boten tolah-toleh punapa malih pados margi ingkang langkung instan utawi gampil. Awit inggih namung ing panjenenganipun menika pitulungan badhe nyata kababar. Namung ing panjenenganipun kemawon sedaya sumbering kekiyatanipun manungsa. Nggih namung tiang-tiang ingkang purun sumendhe lan pasrah dumateng Gusti Allah menika ingkang badhe nampi pitulungan saking Gusti. Ombyaking jagat sakmenika sangsaya ageng ngentiraken manungsa nebih saking Gusti. Panggodaning jagat langkung nengsemaken katimbang kanthi tegen nyerantos kersanipun Gusti. Ananging tumrap umatipun Gusti ingkang sampun pitados kanthi estu, bilih panguwasipun Gusti Allah langkung katimbang sanesipun. Kedahipun inggih budidaya setya dhateng panjenenganipun. Punapa wekdal menika panjenengan nembe kapetek ing manah? Punapa malah nembe nyingkur Gusti lan pados cara ingkang langkung gampil lumantar brahalaning gesang? Tansah engeta. Kabingahan ingkang sejati kapanggihaken namung nalikanipun kita pitados saestu dumateng Gusti. Mekaten kala wau waosan renungan Sabda Winedhar. Gusti Yesus berkahi. Amin.